berdiri. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya, makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutukne lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo. Selamat pagi, Truk. Pagi gong pagi, Mas Witru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam piro iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji ngopo anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Weh, tobat. Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih, Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura pinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya, Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek Serana rafia pirang meter wis dadi duit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho, Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituturi guruku. Babakan 12 bab. Ora 12 bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan. 12 bab mau apa wae, Truk? Piye jlentre, Kang? 12 babakan mau ya kuwi siji. Yang singkat itu waktu.
Angka 2 yang menipu itu dunia. Angka 3 yang dekat itu kematian. Angka 4 yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengkuwerdi hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye lho? Maklane piye, Kang? Ingkang mengerti jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal. Angka 3 jangan mudah terkejut. Angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya sitiong ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye Le? Piye Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya swargi Mbah Di mantep sing ngangeli payune. Ya ta. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing cek metu megatruh karo Mas Kumambang. Ya. Sun takon war tane reki
Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama. Sama Mas Da. Iya. Anyar baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Wene sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penatuh. Sopo ae sak peniti sopir bis. Iki ya kreatif. Nang kreatif ya nganjuk Blitar lewat bareng. Nalare ndi? Ya ora sisan liwat Trenggalek pisane Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Elek dimut bathuke nana. Yo. tangis ing tias ngenteni padang rap Was. Suarane Mas Heru tetep wungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi, Truk. Pagi gong pagi Mas Widru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam pira iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji ngopo anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Wah, tobat.
Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih, Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura pinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek serana rafia pirang meter wis dadi duit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho, Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituture guruku. Babakan 12 bab. 12 bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan. 12 bab mau apa wae, Truk? Piye jlentre, Kang? 12 babakan mau ya kuwi siji. Yang singkat itu waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka papat yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menenteramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Iku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lek? Maklane piye, Kang? Ingkang mengerti jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal. Angka 3 jangan mudah terkejut. Angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng ora getapan, ora disirik karo wong. Ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya, sitiong ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet trampil kaya swargi Mbah De mantep sing ngangeli payune. Ya ta. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air.
Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendeni sih. Yen ning tawang ana lintang lanjutna Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing angkasa cek metu megatruh karo Mas Kumambang. Ya. sun takon war tane Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun Tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penabuh. sapa ae Sak peniti sopir bis iki ya kreatif. yang kreatif ya. Nganjuk Blitar lewat bareng iki. Nalari ning ndi? Iya. Ora sisan liwat Trenggalek sisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Elek dimut bathuke nana. Yo. tangis ing tias ngenteni padang rembulan Was. Yes. Suarane Mas Heru tetep wungkul. Ora entek babar blas. Aku yo tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek
pengen suaramu ora gerok. Banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane yo ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsaku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masaku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Aduh. Mboten buka rebab mawon. Waduh, Lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipane wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak turuti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangannya ra tekan lho, lan buka delok. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang bagus. Ngenteni takamu. Sakno. Marang mega ing angkasa kang Po. Yuk. Duh. 2 kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Ngenteni takamu. Marang mega ing angkasa Ngenteni
bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelakon